Sino karata mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada diasil rek wulan dadari menawi mboten sisip ing pamawas punika sajak rawuhipun Kanjeng Rama pukulun Bathara Brahma. Rama pukulun sakrawuh paduka kang putra pun Dresanala ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti tumanduka Kanjeng Rama pukulun Bathara Brahma. Ya anak anungane ndita kang bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa anakku sing banget ndak tresnani Dresanala. Wis ndak tampa gawe mangka king rasanipun Rama ora liwat pangestune wong tuwa ditampani ya nduk Cahayu Dresanala. Paring pangestu saking Kanjeng Rama sampun kula tampi ngastu kekalih mugi handatosaken cimet paripih duh Kanjeng Rama pukulun sakrawuh paduka Kanjeng Rama pukulun kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhaping pepada Rama pukulun Bathara Brahma. Iya Janaka Arjuna ya Dananjaya ya Margana. Wis ndak tampa sembah pangabektine bocah bagus ora lewat pangestune pun ulun ditampani ya Margana. Paring pangestu Kanjeng Rama sampun kula tampi kula cancang wonten ing rikma lumunturing jaja miwahana rah daging kayuwanan. Janaka kula wonten dawuh ing ripalungguhan iki pun ulun arep takon marang jeneng kita Janaka mara diage Wangsulana aja mbok tambahi aja nduk kurangi. Wonten napa to Duh Rama pukulun kok semunipun wonten wis kowe menenga dhisik kowe bocah wadon. Janaka kula wonten dawuh tinimbalan. Apa pancen jeneng kita Janaka tresna marang anakku ya kuwi si Dresanala. Duh Kanjeng Rama pukulun tresna kula kalian ingkang putra pun Dresanala lair kandhas trusing batin. Binengkao jaja jinupuka jejantung kula. Namung wonten tulisanipun Yayi Dresanala ingkang ginurit wonten telenging ati kula. Kuwi tenan lho nggih lakar kados mekaten. Banjur anggonmu sambung asmara karo anakku si Dresanala. Kabar kang sumebar pawarta kang warata wis ngewohke ya kuwi wijining kandutan. Bojomu garwamu wis ngandhut wujuding jejabang bayi. Inggih lakar kados mekaten kepara ingkang garwa pun Dresanala sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi sampun yuswa 7 candra rikalenggahan sak mangke 7 wulan lho inggih lakar kasinggihan. Janaka kula wonten dawuh jeneng kita Arjuna mapan ana ing kahyangan swarga dahana kene pun Rama iki wis pok anggep dadi apamu. He Janaka. Duh Rama pukulun senadyan paduka menika mara sepah kula nanging paduka kula anggep wonten ing kahyangan swarga dahana mriki kadidene Sudarma kula piyambak. Aku wis mbok anggep kaya wong tuamu dhewe. Lho nggih lakar kados mekaten. Kewajibane anak marang wong tuwa apa Janaka? Lho nggih mboten asanes mbangun miturut menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun tiyang sepah. Nek aku kandha ngalor, Janaka inggih badhe ngaler. Nek Bathara Brahma kandha ngidul, Arjuna inggih badhe ngidul. Bot-botipun ngestu padha dawuh pangandika paduka Kanjeng Rama pukulun Bathara Brahma. Bagus. Tak cekel sing dadi tembungmu Janaka.
Kowe kuwi satriya sipate satriya lati lan pakarti kudu nyawiji yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora. Kandhane satriya padha karo sabdane Ratu Pindawe Kresna ingkang tumetes ana dlancang seta sayekti datan kena den ilangi. Yen pancen panjenengan ingsun panjenengan ulun wis mbok anggep dadi sudarmamu. Wis mbok anggep kadi dene wong tuamu dhewe. Kowe bakal bangun miturut marang perintah wong tuwa mara saiki estokno. Pun ulun mung nampa perintah saka panguwasa tunggal Kahyangan Suralaya ya kuwi Sang Hyang Guru utawa Bathara Manikmaya. Kang kudu mbok estokake ing ripalungguhan samengko. Dina iki ana perintah wiwit ing ripalenggan samengko Janaka kudu pegat katresnan kelawan Dresanala lan Janaka kudu ngalih saka Kahyangan Swarga Dahana. Om Pangeran. Hei, Nduk, Dresanala, aja mlayu. Pangeran. Layak to layak Pangeran Arjuna ngimpi ya kuwi wujude banjir bandhang ingkang hanrajang Kahyangan Swarga Dahana nganti ngerutke panjenengane Pangeran Janaka lan Dewi Dresanala tinemune jebul nganti tekan dina sakmengko katresnane Dresanala lan Janaka bisa ngrembaka. Nduk, Dresanala, ora sah mbok tangisi lungane Janaka. Mula wiwit biyen mula aku janjane ora cocok. Aku ora sarujuk pun Rama ora condong kang sarta rumaja yen jeneng sira bocah ayu dedaupan karo Janaka. Napa paduka mboten mangerteni menawi kula sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi? Aja kuwatir, Nduk Cahayu. Saklungane Janaka ana pawongan wong lanang liya sing bakal nampa kowe apa anane. Ana wong lanang kang ora kalah gagah, ora kalah bagus tinimbang bojomu Janaka. Dasare ya sugih bondo donya, ya kuwi putrane Bathara Guru lan Betari Durga, jenenge Si Dewasrani. Ya Si Dewasrani mau kang bakal ganteni bojomu si Janaka kang bakal samapta ing dati sawegoing diri nampa kahananmu, nampa lairmu, ya nampa batinmu. Dresanala. Dresanala ora wis patembaya ora bakal ngladeni wong lanang liya kejaba Pangeran Janaka. Dewasrani rabinen dhewe. Oh, Dresanala. Nduk, calon mantuku Cahayu Dresanala. Tresna kuwi jalaran saka kulina ya, Nduk.
Kowe aja nyawang dewa sranine ning tresna kuwi jalaran saka Kulina. Nek kowe wiwit saiki nganti besok Kulina jagongan karo anakku Dewa Srani, Kulina omong-omongan karo Dewa Srani, Kulina dikeloni Dewa Srani, mengko tak yo tresna dhewe. Anakku ora kalah bagus, anakku ora kalah cakra, anakku ora kalah sugih karo bojomu ya kuwi si Janaka. Aja susah sugih Dewa Srani. Dasare yo dadi ratu ana ing negara Tunggul Malaya, piye-piye kowe gelem apa ra nduk Cahayu? Nyuwun pangapunten. Sampun dados patemboyo kula. Mboten badhe ngladeni tiyang jaler sanes. Saklintunipun Kakang Mas Pangeran Janaka. Kepara badhe kula entengaken pejah kawula. Menawi kula ngladosi tiyang saklintunipun Pangeran Janaka tobat. Yen kowe nolak utawa nampik katresnane Dewa Srani anakku ateges kowe ngremehke Betari Durga. Ayo, kowe gelem apa ora? Mboten badhe kula kersa. Gelem apa ora? Mboten badhe kula kersa. Kurang ajar kowe. Ayo, kowe gelem rabi karo anakku Dewa Srani apa ora? Sakniki mboten purun benjang napa dene. Kurang ajar ngremehke Betari Durga kowe. Mati dina iki kowe. Otap kacarita nalika samana Den Pala Gantang Risang Dewi Dresanala ngagem wujuding rantai ingkang gedene sak bau. Den Pala Gantang Risang Dewi Dresanala awit nampik katresnanira kang putra nuwun inggih Raden Dewa Srani. Kocap kaelokaning jagat gaweane para dewa. Pambengoke Risang Dewi Dresanala mbarengi bayi ingkang den kandutan ingkang sampun yuswa 7 wulan. Bengok Risang Dewi Dresanala anyarengi lek ing jabang bayi miyak langse Gumbala Giri. Lair jabang bayi woh ing katresnaning antaraning Raden Janaka kang sarta Dewi Dresanala. Hanyarengi para dewa ingkang anawaraken sekar ingkang hangganda arum. Jiwa manjing Dewa Srani Dresanala gawanen Dewa Srani bojoku wong ayu klakon kowe dadi bojoku. Oh sonurut aku kang sayati atas pas yo ngalah. Bayi umure 7 wulan wis lair prematur kowe. Iki bayi anake Dresanala karo si Janaka. Mencorong cahyane kaya bapakne. Kowe njaluk mik mesti. Kowe lair wis ditinggal karo ibumu. Kowe lair wis ora tinunggon karo wong tuwa. Ya anake metu lanang. Sing kudune rong tukul kok ya wis tukul. Yuh.
bayi tek nganeh-nganehi. He, Jabang bayi. Yen kowe ora mati iso mbebayani gedemu besok. Bakal tak pateni anak Janaka lan Dresanala iki, tak cemplungke ana kawah Candra di muka mbah. Dadi apa kowe Jabang bayi? Kawah Candra di muka. Kuku sing dupaku melon kening kentiasa ngabeke kawengku sagung jajahan kawengku sagung jajahan oh nanging sanget angiki pisang resikane Koputara kang hanjok saking wiyati Bathari Durga wis kelakon ana sak ngarepe kawah Candra di muka. Bayi iki anake Janaka kelawan si Dresanala bakal tak lebur ana madyaning kawah Candra di muka. Yen ora dewasane bakal mbebayani tumrap kawilujengane anakku si Dewasrani. Ya kelakon mati dina iki kowe Jabang bayi. Lae. Mbegegek ugek sadulita hemel-hemel. Pranyata Gusti Maha Adil marang umate. Jabang kang isih abang sing durung kelepetan dedosan wis dicemplungke ana geni murup tujune ana Semar. Ya aku bakal ndedonga marang Gusti kang murbeng dumadi supaya geni Candra di muka dadi sumbering kekuatanmu.
Eling-eling Semar Badranaya titis sang Ismaya manteng hangge nyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Kuwaos geni kaprawiran geni kasantosan miwah genining kawaskitan ngumpul dadi siji kaya didadar arisang jabang bayi dadya Jaka Kumalakala. Prataruna hangutiya sanes karo mangko sanu marsudi engkawro kang akeh gunane bisane sembodo klaten sanes karo mangko sakuning dumati marsudi engkawro kang akeh gunane bisane sembodo klaten iki sapa iki lan iki mapan ana ngendi kok ana geni sing ngupeng karo aku sampeyan nek nyeluk kula simbah utawi kakek lho kowe apa mbahku mboten ning wajibe kudu ngono sampeyan nyeluk kula simbah utawi kakek jenengmu sapa kek nami kula Semar. Lah yen jenengku sapa? Sampeyan durung duwe jeneng. Tuh, lah yen ngono, aku jeneng ana to, Mbah? Nggih, kula jenengi. Gandeng sampeyan. Gandeng sampeyan saged gedhe awit didadar saka wisane geni kiblat 4 5 pancer kula aturi nyekseni. Kula paringi tetenger sampeyan Bambang Wisanggeni. Jenengku Wisanggeni. Nggih. Mosik. Lah kok aku mapan ana kene, Kak? Lah dalah. Bocah kok cerdase kaya ngene. Mriki niku jenenge Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Niki papan paukuman kagem tiang-tiang ingkang nandhang luput. Ngono, Mbah? Nggih. Mosik. Saiki aku arep takon, nggih. Yen aku tumitah ana donya kene, mesti wae Wisanggeni duweni bapak, mesti wae Wisanggeni duweni ibu, ha? Lah, bapakku sapa? Ibuku sapa, Kek? Nggih. Sampeyan takon karo bapak ibu sampeyan. Iya. Sampeyan takon karo dewa-dewa kabeh nika. Dewa ki sing do gawe sepatu nika. Sapa bapak sampeyan, sapa ibu sampeyan. Lah yen dewane ora ngerti, ora usah kesuwen jotosi mawon. Tuh, kok
dadak dijotosi ha nggih no. Dewa niku kudune weruh sadurunge winarah. Dewa niku waskita, kesdik sing dadi paningali. Lek kanthi dewane ora ngerti, ora usah kesuwen jotosi. Jotosi. Jas nganggo sepatu krok. Weh. Ngerti sepatu barang. Sapa jenengmu wa Dewa? Aku Bathara Indra ya Sang Surapati. Bathara Indra ya Sang Surapati. Kowe aku Bambang Wisanggeni, satriya kleyang kabur kanginan. Drajak-drajak petrek-petrek munggah kayangan Suralaya duwe perlu apa ni Wisanggeni? Aku mung bakale nyuwun katerangan karo para dewa. Katerangan apa? Sapa bapakku, sapa ibuku? Aku ora ngerti. Dewa ki wis ngerti sadurunge winara. Ayo, sapa bapakku, sapa ibuku? Aku ora ngerti. Jotosi. Iki dewa, aku dewa. Kowe sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni pancen bener. Kowe dewa sapa? Aku Bathara Brama. Bathara Brama pancen bener. Aku arep takon karo dewa. Kowe arep takon babakan apa? Sapa bapakku, sapa ibuku? Aku ora ngerti. Lho. Dewa ki kudune wis ngerti sadurunge winara. Ayo. Sapa bapakku, sapa ibuku? Piye to iki? Wong durung nate kenal, durung nate tetebungan takon sapa bapake, sapa ibuke iki segenah putune wong edan iki. Ayo kowe aku ora. Sapa bapakku? Aku ora ngerti. Sapa ibuku? Aku ora ngerti. Jotosi. Takon bapakmu ibumu mesti ya ta. Nyau ora. Hah? Kok ngerti wae aku nginceng kan kono kok mau. Kowe dewa sapa? Dewa Yama. Dewa kok klentrak-klentruk mripate kiyar-kiyar. Yama kowe, Yama. Yama Dipati. Tugasmu njabut rambut. Masa ana dewa tugase njabut rambut? Njabut nyawa, Ding. Njabut nyawane umat menungso ning Madyapada. Kowe roh bapakku ora? Roh ibuku ora? Ora ngerak jotosi kowe. Lho, bapakmu ki lho. Enek to sing kaya dewa ning bentuke kaya ceret. Nganggo sepatu ning endi kae. Kae bapakmu jenenge Bathara Temburu ya kae. Bathara Temburu kae bapakmu. Apa iya? Ha iya. Nek ora gelem ngakoni bapakmu Jatasana.
bapakku. Piye ta ki? Ndak rono ndak napa kok iso teka-teka. Aku ora duwe anak modelan kaya kowe. Jare dewa sing njabut nyawa jenenge Yama Dipati, kowe iki ya dek bapakku, kowe iki bapakku sing sejati. Wah, Yama Dipati asu kae. Kurang ajar. Aku dudu bapakmu. Yen ngono tak takoni bapakku sapa, ibuku sapa? Aku ndak ngerti jotosi. Wong ilahing awik nam hastu Durga Pramani kula wonten dawuh pukulun kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Maknanipun kados pundi do pukulun? Ana bocah wingi sore ngamuk punggung Sura Tamtoha. Kayangan dinggo jag-jagan para dewa dipala gantang. Kaya-kaya dewa ora ana ajine. Iki ndak kira ndak wawas bocah iki ora narimake pegate si Janaka kelawan si Dresanala. Mula kewajibanku anggomku perintah marang Bathara Brahma wis paripurna. Dene iki ana bocah barang ngamuk mapan ana kahyangan iki dadi tanggung jawabe Betari Durga. Kula aturi semene sawetawis prajurit saking Tunggul Malaya ingkang badhe ndadaki do pukulun. Ah! Di! Ah! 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 Waduh, wanter timbalan paduka Kyai Semar Badranaya animbali kula pun senggono utawi Anoman matek aji panglimunan. Wonten dawuh menapa Kyai? Anoman, kula wonten dawuh. Kowe wiwit jaman Narayana wis janji karo Semar. Kowe wis ngucap sumpah nek uripmu sak mutuwe bakale kok seramakake kanggo bebener lan kautaman. Lho nggih. Pranyata leres dawuh jengandika paduka Kyai Semar, iki ana kewajiban kang kudu ndok lakoni. Jejiban menapa ingkang kedah kula sangkul Kyai? Bocah cilik kae anake Bendara Kundara Arjuna kang patutan karo Dewi Dresanala. Bocah kae isih cilik durung duweni dosa, durung duweni kaluputan, nanging arep dipateni karo para Jawata nggunakake 1000 cara, ya kuwi dewa mrentah Wadyabala negara Tunggul Malaya. Mula ewang-ewang ana bocah kae ya. Aja nganti dewa tumindak adigang adigong adiguna.
Ayo mono bocah kae, ayo mono Bambang Wisanggeni, anake daraku Janaka lan Dresana lho nggih. Nyuwun pangestu Kyai ya, pangestuku gumrojok kaya banyu sedudo. Hanuman malumpat sampun prapting witing naga sari. Mulat mangandhap katingal Wanodya yukurwaking kelong rusak wara lan kesma Handedel gayuh kekono Risangara Mandaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning marih Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari wut latalah iki ana wanara kusika sita tegese ana kethek kang mulese putih lamun bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu tambuh marang aku Pandhita Kendali Sada Pragu Saku peparab Begawan Anoman iya Senggana bali takon ana barisan segelar sepapan cat katon cat ora sapa sing dadi cecunduk ing laku kekasate ratu Gustiku Sang Prabu Dewasrani aku temenggung tameng yuda pancen kaparanyata nyimpang ngiwa utawa nengen bocah wingi sore sing ngaku jenenge Bambang Wisanggeni tak pocok janggane anggepe apa ora duweni tata krama ora duweni subasita miyang yuda negara kayangan dienggo jag-jagan dewa padha diajar aji ngajar kewan ora sah goleki Bambang Wisanggeni Anoman kang bakal ngadepi dedapuranmu. Pernah apa karo Bambang Wisanggeni? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan. Babuk, babu arep ngopo? Wani karo aku. Entek wedine kariwanine. Bagus. Gedhemu cilik dhuwur mundhek kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk beranjangan. Cengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu yen to pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken haji japa mantramu tumpang sutebiah dateng satiga wejo takon dosa kowe hi hai hi
Mati aku. Oh. Lo. Wah. Lo. Wah. Oh, oh, wah. Oh, oh. Ah. Hey, jebol dadamu kowe. No. Ah. Oh. Mati aku. Oh, lo, oh, ah, yo. Ya. Hey, hit, pass, what, hey, mutiar we, hit, pass, hey, bat, yo. Elok tenan kuwi Anoman. Oh, pas, hot, wah, yo. Ketek apa iki jane? Hohoan. Duh, mati aku. Hei, what? Has, hey. Kok dadi iki ngon-ngon kebon binatang kowe. Ayo jajalan petian kowe. Oh ha hi. Hit buat 1 2 3 ambruk Mas. Hut ha hi. Hei. Lo, hut oh was. Wah. Ucul. Saling musuh. Go. Wah. O. Yo. Ata. Wah. Wah. What? Go. Ho, hey, ho, ah, ho, hey, wait, what, wah. Hut, hi. Tibane godho moncret anumu.
minggat bosok kowe. Oh, ha. Aja mbok gocal iki. Wah, ganti pedang kowe, kowe. Aja minggat kowe. Yo, Weset wah, ho, ha, wit, waya, Rananggono sontan endo den palangi datan gigrek aku satriya digdaya barang mati tak wujuti satyaku jroning ati yen mati baliwang aku awit sun labuh bangsa hanjrah arum asma alam dadi saksi son prawira tama Aup. Gulungen genderamu. Bongkok ana gegamanmu. Prabu Pinjung kala sing bakal magut ana Rananggono. Anoman kethek wulesi putih memplak. Adep ana 100 barengan yus 1000 barang maju. Ipeng diengkleh bangkekmu kowe. Hey! Kamu wantem botiar kowe tah oh we ya wong kok
mati aku. Pas. Iya, waya. Oto. Aas. Lo. Aya. Waya. Oh. Et. A. Wah. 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 Oh, yo. Re. A. Atlo. Was. Et. Et. Wah. Oh, yo. Hi. Jebol dadamu kowe. Jebol gegermu kowe. Hei, wah. Et. Wah. Wah, mati aku. Hei. Ah. Hei. Lo. Ah. Re. Ah. Ah. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon perang kang obro marekata ing iya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita iki bocah wingi sore sing wani ngosak asik kahanan kang sarta suasanane kayangan Junggring Sailaka sapa aranmu aku Bambang Wisanggeni kabar sumebar pawarta-warata dewa sing duweni tangan papat kuwi pimpinane para dewa tetungguling para Jawata. Apa pancen bener kowe panguwasa tunggal kayangan Suralaya? Iya, pranyata pancen bener. Sapa sing dadi jejulukmu? Aku Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Ayo leren ana anggonmu tumindak nista budi candala anggonmu kepengin ngrangsang kayangan Suralaya. Mbah ora edep. Yen durung ketemu titik temu ya kuwi dewa ora gelem nuduhke sapa sudarmaku, sapa bapakku, sapa ibuku sungsang bawula balik kayangan Suralaya. Welah dalah nantang perkara bocah iki. Ketiban bledheke Bathara Guru kelakon lebur dali gelepung kowe. Mati ngadeg mati gosong ora duwe nyawa kowe Wisanggeni sing kandha mati sapa? Bah ayo yo Welah jagat dewa Bathara pangestu ngkara jagat sajake bocah kae duweni kasekten kang linuwih ketitik ndak tibane bledheke Bathara Guru babar pisan ora ginawe rasa sajake bocah kae lagi winong wong ing dewa cinaketing Bathara ndak kira perkara kang sinandhang ana ing kayangan Suralaya ora bakal ana kang bisa ngrampungi kejaba mung pamong ing tanah Jawa Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar aku tulungono kayangan Suralaya ki remuk rempu dadi rempon Kyai.
mareka den mrayetna semuririh eko hambalik Titiyane gandayane triswanya para nama sasi ora pangling manik maya ya Bathara Guru iki ya Kyai Semar mlayu-mlayu gawe kaget ana apa Bathara Guru nemoni karo kakangmu Semar Badranaya. Duh, Kyai. Aku njaluk senjata pitulungane Kyai Semar Badranaya. Tak kira kahanan Suralaya ora bakal ngantukake suluh sulak pepadang. Kalamun Kyai Semar ora nglembrahke tangan jumangkahke suku. Ana apa? Ana bocah kang durung ilang pupuk lempuyange. Wani ngamuk punggung Suratamtaha ngakune jenenge Bambang Wisanggeni. Dewa padha diajar wani. Karana bocah kuwi takon sapa sudaramane, sapa bapakne, sapa ibune. Dewa padha ora sumurup. Dewa padha diajar wani aku njaluk senjata pitulunganmu Kyai. Bocah kae duwene kasekten kang linuwih. Bathara Guru. Wong Jawa biyen ngarani aja tudang-tuding tudingen awakmu dhewe. Aja metani kaluputane wong liya ning petanana kaluputan kang sarta dosamu dhewe. Kowe ora sumurup, kowe ora tanggap ing swasana kae bocah sapa? Kae bocah kae woh ing katresnan antarane Raden Janaka kang sarta Dewi Dresanala kang dina iki wis kelakon mbok pegatke. Kamangka bendaraku Ndara Janaka karo Dewi Dresanala kuwi rabi manut karo dawuh perintahmu. Lah kok saiki kowe megatne katresnane bendaraku Ndara Janaka karo Dewi Dresanala mung nuruti karepe anak karo bojo, mung nuruti karo anakmu Dewasrani karo Durga gendaanmu. Aku ora gelem bantu nek kowe ora ngrujuk Ndara Janaka karo Dewi Dresanala. Ben kayangan arep gremuk nggo jak-jakan Wisanggeni ya Ben. Semar ora bakal paring tetulung nek kowe ora njabel omonganmu. Aduh Kyai. Ye, kowe ngerumangsani dosa kang sarta keluputanmu apa ora? Iya. Aku ndodho ing areh kaluputanku, Kyai. Bakale tak jabel anggonku bakal ndhawuhke anakku si Dewasrani kelawan si Dresanala. Lan bakal tak pangestoni si Janaka anggone bebrayan kelawan si Dresanala. Malah kepara aku janji, Kyai. Bathara Guru janji apa? Aku janji awit akehe dosa kang sarta kaluputane para dewa marang Wisanggeni bocah sing durung duwe dosa. Seksenana janjine Bathara Guru. Besok kalamun Bambang Wisanggeni wis ngancik masa diwasa lan Wisanggeni wis manjing ana jagating asmara, Wisanggeni kepengin rabi karo salah sawijining putri. Para dewa kang bakal ngrabekake Bambang Wisanggeni. Kowe janji yen besok rabine Wisanggeni lamun wis diwasa kowe melu tanggung jawab. Para dewa melu tanggung jawab, Kyai. Rabine si Wisanggeni, iya. Rabine momonganmu si Wisanggeni besok mbarengi tukule kembang kang aran kembang purbane ngrat. Kang sarta rabine Wisanggeni bebarengan karo rabine anake Raden Janaka kang jenenge ya kuwi Bambang Prabakusuma, anake Janaka kelawan Dewi Supraba. Krana apa? Krana anake Janaka sing duwe gelar lelananging jagat lancuring Madyapada. Janaka duweni anak kang patutan karo widodari kuwi ya mung loro, siji Wisanggeni, loro Prabakusuma. Karo Prabakusuma bojone Janaka Dewi Supraba, karo Wisanggeni bojone Janaka ya kuwi si Dresanala. Dewa tanggung jawab sak putuhe babakan rabine Prabakusuma kelawan si Wisanggeni barengi tukule kembang purbane ngrat, Kyai. Ya
Tak sekseni tembungmu, Guru. Dewa-dewa padha kalah. Tetungguling para Jawata sing jenenge Bathara Guru. Ora kuwawon nandingi kasektene Bambang Wisanggeni, Kek. Nggih. Nggo sakniki kula duduhi bapak sampeyan. Bapakku manggone mboten teng kayangan mriki. Bapak sampeyan mapan wonten Madyapada, Panengah Pandhawa, Satriya Madukara, kekasih Raden Arjuna, ya Raden Janaka. Iku bapak sampeyan iku tau duwe gelar lelananging jagat lancuring Madyapada. Mangkono, Kek. Nggih, monggo kula gandeng tangan sampeyan tumuju wonten Madyapada nemoni bapak sampeyan. Nemoni Sudarma sampeyan tak dereke, Kek.